bareng-bareng dikasih koleksi dari Banyuwangi. Kelangan. Kelangan bareng-bareng Mas BC. BC apa gimana jenenge? Ora laras ya. RWG. Bareng-bareng cantiknya Magetan bro, ereng-ereng Gunung Bacak ilo, wah asli. Hangson kerepno piso ambiriko selawase yomong ambiriko tapi kelenti maning ceritane wis beda saiki ne riko wis sing ana dikowo wong liya sanarepno bisa ambiriko Because
badan senroso. Iya, kelangan.